bojomu malah mbok satru. Eleh. Heleh. Aku lo neng bandara malah we dada. Salahnya telat. Piye to ya? Kok geting aku. Aku gak. Terminal Madiun yang Sambi ketot. Royal Musik. Romansa. Pas tenan. Terminal Madiun Ngawi. Kenanganku ora bakalan aku ngelalekke. Biyen aku duwe pacar. Oh ya? Anake Pak Dekesnan bakal pelem ana ning pinggir prapatan. Ngapusi. Terminal Madiun Ngawi gentolanku ora bakalan aku ngelalekke. Aja sampe biyen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Rasa yang gue Aku pokoknya selalu tepat waktu jadi. ya. Yen aku kan Kok yen? Kok yen kan? napa lah tenan lagune ngono. Pisan kasih aja, ya udah. Ya. Yen aku kan Stop guys. piye to ya? Kok yen nih? Hep. Oh alah. Oh, Bojomu sapa tajane? Ya jajal pisan kasih yo. Hep aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Urung diprint. Hep aku kangen karo sliramu. Tak elo-selo fotomu ning dompetku. Fotomu wis silang kabeh asli. Kok kaya ngono ta? Yo, Mboten pareng. tapi wis tak digitalne tak kayak HP ku. Tak sawang ben